Tumis kangkung karo goreng tempe. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Kegiatane nyong ning nggon kene gek numis kangkung karo goreng tempe. Mau kae kangkunge wis tak kumbah terus nyong lanjut goreng tempe. Ning nggon kene tempene mung dibumboni uyah bawang tok wis dibumboni ket mau terus tinggal goreng. Ning nggon kene tak sambi karo ngelapi kompor. Rasane gek jenis banget nek reget ngono iki lho. Oke, singkat cerita wis temene wis mateng, rasane wis apik kaya ngono kuwi nyong lanjut numis kangkung. Ning nggon kene mung tak bumboni bawang dirajang terus digongso nek wis mateng lomboke rajangan lombok kae dicukurake ditambahi banyu, ditambahi uyah, micin, gula seperti biasa. Ning nggon kene karena nyong ora duwe saori terus tak nganggo kecap biasa wae lah ora apa-apa lah. Diaduk-aduk terus ning kono nganti tercampur rata. Intine nganti ajer lah gulane karo uyahe kuwi. Terus dilanjut kangkunge kuwi dicukurake bertahap bae ya. Soale kangkung ki nek mentah kuwi kan ruah akeh banget tapi nek wis mateng kae kek dadine sethithik, dadine bertahan. Nek sepisan dicukurake ngono kuwi angel arek ngaduk. Kangelan ngono iki lho. Nek ning nggon nyong ki kangkung ki menu sederhana tapi ngentek nasga ngono iki lah. Ning nggon kene wis mateng, wis nganu pancen kuwi niat tak selai kuah men ana kuah-kuahe ngono iki lah ya wis nyong wis matengan terus tak lanjut sarapan nyong tak pamit tak pareng.